Sugeng rawuh wonten ing Teko Deko Coffee House, warung kopi akulturasi Semarang ingkang dumunung wonten Margi Kepodang nomor 24 Kota Lama, Purwodinatan, Kecamatan Semarang Tengah, Kutha Semarang. Teko Deko kagungan dekorasi bangunan kanthi nuansa klasik. Tan aneh yang jeneng kasebut dados kasipun saka interior ing Teko Deko, yaiku Teko ingkang ateges ceret lan Deko ingkang ateges dekorasi. Bangunan Teko Deko Coffee House dipunadegaken ing taun 1900 dening pengusaha kopi ingkang kawastanan Tio Tejin. Teko Deko Coffee House wiwitanipun dipun ginakaken minangka punjering bebakulan kopi lan papan presante para bakul kopi ing Semarang. Bangunan Teko Deko Coffee House kagungan arsitektur kolonial ingkang khas kanthi tembok plesteran lan lawang kayu gaya Walanda. Kejawi paedahipun minangka papan ngaso lan minangka punjering bebakulan kopi, Teko Deko Coffee House ugi dados papan kempalipun para seniman saha sastrawan mangsa semanten. Wonten ing bangunan menika asring dipun wontenaken rembugan saha pentas seni, saengga dados punjering kagiyatan seni budaya ing Semarang nalika mangsa semanten. Nanging, sabadanipun sawetawis taun, Teko Deko Coffee House nandhang mangsa awrat lan wasananipun dipun tilar. Bangunan menika lajeng mangkrak lan risak. Nanging, ing taun 2016, Teko Deko Coffee House dipun wangsulaken utawi dipun restorasi saha dipun bikak malih minangka papan wisata ingkang ndapukaken arsitektur kolonial kanthi nuansa modern. Samenika Teko Deko Coffee House sampun dipun restorasi lan dipunowahi dados warung kopi modern ingkang kagungan nuansa klasik. Warung kopi menika nawakaken maneka daharan kayata kopi, teh, cemilan lan daharan abot. Bangunan Teko Deko Coffee House menika taksih mertahanaken arsitektur kolonial ingkang khas kalawan tembok plester lan lawang kayu gaya Walanda. Nanging ing sanjroning bangunan sampun dipun owahi mreh ngakomodasi maneka kaperlon kadosta pawon, jamban, lan papan panyimpenan. Teko Deko Coffee House dumadi saka kalih jubin. Jubin kapisanan irah-irahanipun menika dekorasi klasik. Jubin kekalih irah-irahanipun menika taman. Ing jabaning bangunan utama, Teko Deko Coffee House kagungan taman ingkang apik kanthi maneka tetaneman lan patung seni ingkang apik. Taman menika asring dipun ginakaken mreh mundut gambar utawa mung santai mreh ngraosaken swasana ning Kota Lama Semarang.